sing bisa, sun sing bisa nyapura rika. Ati sing bisa, ya sing bisa nerimo rika. Yo. Jangan wedhus penak. Mana itu? Lagi nang Nang mati. aku. Ya. Kok wedhus ora gelem mangan kok cangkeman wae niki. Malah ambung-ambungan iki piye yo? Wedhus kok yo manduk. Wedhus do jembling kabeh wetenge lu kok. Ngeti opo ki? Ngeti Di perawan paling. ganteng ya? Perawan, wis arek perawan no. Oh, iya. Iya ngeti wong bagus, Yo, iya. wedhus bagus rek. Di pono nang dul. Ngono kok. Nggih. Ana sayang rambu kok. Mboten, niki wedhus iki lho mboten dian mangan iki pripun niki. Lah nggih pun warak. Watenge gede-gede ya. Pirang wulan iki. Ses. Ben nanti kene mangan sik. Cukup. Gerang kan njaluk mie barang. Gak isin. Jaluk mie. Ah, ya Allah. Pak. Itu trek. Kowe keseran ki kondi Mak. Aku mau bali ke sawah anu kok. Bau bali ke sagulan ngono ya. Jagunge wis do mbludak ngono. Ketoke kembang wis do matal. Wis do matal. Lah kok hah? Sopo? Kek kancamu dening kono. Kok metu-metu bulan kono mak kok sawah nu kok gak bulan das. Oh iya dene kono mah ya apa nek kono mah. Ning aku mah lagi kos sawah rung icuk rung ndeh rek. Ya icuk barang ki. Tarono saja, Pak. Ya, oke. Bateri ning kono rek gak penawan nek kene. Tak tinggal saja. Ya. Nek dolan sudah tukaran, kok do tukaran. Ora tukaran aku tak balik wadul kowe. Tengakur. Lak poe, Mak. Mas Tengeng. Bali kok sawah. Angan wedhus lho. Lah ngono wedhus. Wedhusmu rek segede-gede men saiki ya. Gede rek wedhus e. Oh, iki kok sing iki sing tangi kae. Iki sing kemang loro. Ini ya. Ya, teke gede. Saiki wis gede men yo. Ya rek. Kok pakane ngopo iki? Wes waya wedhuse wes waya nyunatno. Wes sunat burung. Eh? Wes sunat burung. Aku kok. Mesti urung ki ketara ya kowe suwi iki. Oh, bung sunat rek. Yo alah, wedhus ki wis waya sunat. Iki sunat kabeh. Main-main ki waya sunat. Wes sunat burung. Bung. Oh, alah wedhusku loro kita waya sunat. Omonge Pakku gung wayahe yo. Durung wayahe. Oh. Selatos. Aja kumpul aku narung sunat. Lho, Ya, balik iki. sunat sik. Mosok gak entuk kumpul. Iki kumpulan gede. Wis sunat ki. Ono balik sunat sik. Iki. Alah. Wes gung sunat gak entuk kumpul lho. Gak entuk. Ya, Kung balik. Ono wis sunat lagi kumpul kene. iki gak entuk kumpul berarti. Gak entuk kono balik. Gak linggah. Ya Allah, tegele to. Gak entuk tenan iki. Gak entuk. Linggih. Iki. Ya. Engko anu senene wedhus wedok aku narung sunat. Ya wis lah tak bali lah nek ora entuk kumpul wis gak tak balani wis. Kono balik. Gak tak balani. Yo manduk. Yo dikirim ke yo. Yo tante yo. Gak balik. Ayo. Ya. Wan. Wis gedhe wayahe nyunatno kae wis Joko kae. Bintang rapi kok. Dilake rek balik neh kan apa kae. Kene le. Hah? Pusing tak ceritani, Pak. Rek iso kudu nangis ki. Aku matinya koncoku lek kula kono. Iya, Joko. Gak entuk ngumpul ya. Gini rek gak Dikon sunat sik. Ya wiki yo rung sunat Gak entuk kok. kumpul ning kono mah yo. Sak sapa sing rawe? Mas ayo warane sing stoke aku kon bali sik kon Kon sunat. bali sunat sih oh. Ayo sunat to, Pak, ayo. Njaluk sunat ya. Yo ora aku dinyai gak Sunat barang pel apa? Ndak aku main entuk ngumpul kono Entuk aku ngumpul, ah. gak entuk sunat. Kon Yo ngumpul wis sik. kono sunat ning kene dokter dulu kono. Ayo terno yo. Terno. Oh. Kono terno kancamu kan. Ndak timbang aku dinyai ngono mah tak saleh sik aku terno yo, Pak, yo. Yo iki. Tak saleh sik yo. Yo iki. Dinyai Kancamu kan terus. terno barang kok. Salin nggo sarung, goplok. Yo.
Mas Wemo dan beli wedhus papat e wong beli sapi 6. Lek iki bocah ngomong teko. Piye iki mengki pre dikombeni barang. Enggak kesuwen yang Pre dikencang wedhuse. ngoyot bokongku. Bokong mlatenge mau balik tenan ah. Balik nuri nangis Apa? lho. Nangis. Apa nangis ki? Nyekno kok iki. Masa nangis yo gerange semono rung sunat kok. Yo, wis 100 yo. Lah yo 100 kok. Gaji. Enggak gue gaji. Gerange semono rung sunat ngisin-ngisin wong cedak cewek anu piye re? Mata dipare rung sunat Mas. Wis dadi ngano kaya nang film-film nek apa ke pengantin sunat. Lah pengantin rung sunat nang film-film ngono ki to. Tau delok ora? Oh, wis gak di TV nama. Oh, alah. Tipiku ki bek semut. Oh, alah. Resekno kae yo. Gak tukon. Piye, Pak? Salin wis men ngeng. Gagis ra tutup doktere kok. Ya ngono. Wis sarung apa? Yo nek sunat ki nggo sarung, Sarung lho. Yo. Ayo terno wis no sareno. Seu kancamu kon terno ambi kancamu gak ana motor no kok wong di motor, Bra. Duwe yae. Yo. Jale diceluki wong ngene. Aduh yo main kidul kono kae yo. Ki keceluki kancamu kon dorene. Lah mah ndi le? Lah kalau dorene celuk kowe Pak, aku mah dinyak mosok kon nyeluki. Yo Aku tak diri adep rene kowe aku mah dilore sunat yo. salahe tak sunatno biyen mo. Wedi. Aku dinyakne yo. Rene. Apa lek? Manakku mbok nyeki rudo sunat. Hah? Anakku mah mbok nyeki rudo Jatah sunat. sunat. Iya bocah iki Pak. Gak aku kok lek. Yo kowe mau Ora lho sastra. kowe lo kok. Kowe terus Ora, saiki iki lho. beda mbok nyeki terus. Sing terus nang ndi? Hah? Nek terus nang. Ning kene dokter kidul kono ke to. Dokter. Dokter kidul dokter sunat ke to. Iki lho Pak bocah iki. Iya. Ayo terus sunat wis jeneng mah ana motor, Bra. Duit. Yo wis engko gampang kok. Iki lho Pak bocah iki. Ya ora. Kowe aja nganu anakku nek wong nangis nek bengi tangisan urung sunat njaluk sunat. Ya mesti ceritane kowe nguyuh. Nguyo. Badan tak cilik. Yo kuwi bocah Pak. Sunat kuwi yo lek. Sunat to. Lah karo kok gak sunat lek. Lah wong tak sunatno ndek kae ki mau yo Nangis, yo. nangis wedi yo. Gak ajar nu ki. Wis tak ajar tak gebuki barang. Kamu nak cedak cewek lu sunat tuh piye? Ya ben Jirek ben lho. ben salah sapa sunatno mo. Wis ayo terus saiki wis ora ditutup ayo. Yo, Cuk. Larang kuwi. Wis burung Pak. Ayo. Ayo Terno. terus sunat ayo. Bocah iki ayo sing Iki aku tak kaplokane le meneng wae le. Ayo. Kira omahe, Bra. Hah? Omahe, Bra. Jalane kowe to. Ya ayo. Ben Pak kilo. Kan ora pindah sih. Mau jamu kari kuwi. Iya. Iki lho Pak bocah emang iki yo. Yo. Ya, mangano anakku memang. Kuwi bocah yo. Iki begagak apa bocah iki? Merono lho mak iki. Ada membeli. Rono. Ayo, kuwi mati membeli ini Pak. Ojo ngono nek diblok. Nek babah kok. Kan lho lek. Lah numpak sekolah mrene kono lek. Ayo main kidul kono ora pra mengko. Rungsing lu piye besine ta iki? Ya, kok. Ayo. Oh, besok. Ki opo ke rame men ki opo ka? Ono opo ke, Mak? Kayak rame men ke yo. Nang opo munggane no lek rame-rame ke. Nah, main tadi mudahan HP sik. Bapak. Terus sunat kayak dulu mana? Dokter sunat le. Orang buri le, buri. Iya. Orang buri. Buru-buru enak dokter. Motor raro. Masa meter, Pak.
Dulu ya, Le. Hati-hati lo. Oh ya ya. Bungan. Ya, oke Mas. Terus sing disunatno sing dimotekaken rek sunat-sunat ngono ki nek gedhe kabeh ki. Oh iya, aku pegane rek. Ya aku tarono sik lah delok disikan wong tak metu kene wae. Ih, ben luwe teko. Oh, ya kepo wonge lagi teko. Ji, Lek mau. Kok kene. Kok ning kene? Ditekoki nang ngarepan mau. iya lek. Oh, alah, Daran anyar. ning kene kok. Kowe kok sing daftar kene. Iya lek. Oh, betul sakit kok Wis ketindho. tuwa iki kok. Nek pegak kita to lek, ngene gedene mok. Itu tersane gitu. Wis tuwa wong tuwa digono. Wong tuwa pakmu digono. Nah, sapa sing ngono, Pak? Iya. Iki lho Pak bocah wis mau iki. Oh, tak. Kakek dia lek sing sunatno lek. Ki lho lek sing wis sunat. Daftar sih, Pak. Masa gerang sebelum sunat. Ya iya. Pi Wes meneng wes. gedemu sakmono kok ya urung sunat ki piye lek? Awal Daftar rek sunat wong e. Kakek Ya, daftar. rene. Jenenge sapa? Jenengmu sapa lek? Mukidi. Hah? Tengeng. Tengeng kok. Piye? Tengkleng. Tengeng. Tengeng. Tengkleng. Tengeng. Sik aku gak ngubah to. Coba lek. Margo. Oh, lek Tengeng. Margo. Oh, tengeng. Oh, ya wis tak tulis tengeng ya. Tengeng. Tengeng. Tengkleng. Walah pene yo entek. Ya, Dawo. Takon apa yo? Dokter Capopo iki. Iya entek. Oh, kita coba Mas jenenge. Tengeng. Tengeng, Pak. Tengeng ya, tengeng. Umure selawe. Hah? Kapan, Pak? Lah umurmu bro? 17. Lali wis tuwa. 17 lagi njaluk sunat. Alot. Alote pol kowe kok gawane gereja mesin ya. Ya. Iki gelem ora wae. Ya penting saisone, Ya saisone. wis, tang mlebu kana doktere ning mburi. Ning buri. Heeh, Ayo, ngono Pak. lho, gone kono ruangane Wong kono. pira sing mlebu wong pira cok. Wong loro wae. Telu Ya, no ning piye wong ngenteni. telu no piye? Oh ya wis gak apa-apa, iki timbang ngenteni ning Wene kene. kono ya. Oh, tantene sini. Motor nang. Salam salam. Wis itu Pak dhisik to. Langgun, no. Anbun. Nggih, monggo. Kok suwung? Gila dapat caur dhewe. Gila piye? Anbun. Ayo ya ter ya. Lene nyeluk salam kok. Ledun. Nggih, monggo. Iki kan nyari kene iki. Lah piye wong nyeluk salam kok? Ladun. Nggih, monggo. Oh, iki apa? Lek. Pak dokter. Eh, Lho pe sunat anakku. Ngising ku piye kok celui kulangku. Ki anakku pe sunat ki lho. Lo wis sunat. Sekolah dia terata. Kilo pe sunat. Lele. Iya, Pak. Oh, Oh iya. Gimana sih, Mas? Asmane sinten? Di sini sama. Hah? Tengeng. Parjo. Ya, mau tak sunatane. Oh, geser. Nggih ngene sih, oh ngene wae le. Iya, ngene iki. Nggih ngene sih. Aku lek ditinggal, Pak. Oh, geser, sik. Tak person sik. Coba lek. Kuwi lampu. Cuy, iki kamu Lampu. Tuh anu getet lah. Pas mati lampu nek to. emergency jenenge. Hah? Emergency. Dar sih. Ora enek wong sunat pas mati lampu rek gak lewat. Yo rek, ora lewat tangisan wong e, manuk kuwi nang ndi mak ngono. Oh, berarti Turun bareng, Pak. eh Yo turun Turun, Pak. Aja jengking. turun bang. Penak itu. Je. Piye iki malah predet ya? Oh, jit. Nah. Mongso berwedit. Umurmu berapa? Sama likur, Pak. Ya, itu wae menah. Sama jarok kok. Terus dulu. Karone nyunatno anak wis. Pak, luar sole, Lek. Wonge tak sunat mbiyen ki mau wong. Pak Ani ki biyen yo ngono. Ya, ya layak to anake nular. Lah, jeneng kacang nang telanjaran kuwi. Watake bathuke panas Mas sunatno. Cuma tak poyoki kok.
Yalah tenan. Lho gak kene, Pak. Panas suwe. Mosok kene, gak kene to. Urut. Mungkin metu suarane iki, Pak. Suarane piye? Walah. Ketoke kewedian iku wae kok dijogo ngono anu lho. Ya kan ditempelane. Kuwi metu suarane ora nek jero. Warane wedi-wedi. Masa wedi-wedi. Heeh. Nah, aku piye? Warane wedi-wedi lho ya. Kesel Kesel nek Dik. enggak? Kesel. Ojo rek. Ki yo. Ojo ya ngono ya. Ojo iki. Wis, Pak. Sik tak tukoke atos buka rek. Nggo apa kuwi, Pak? Kutuk dijajal atos buka iki nek plastike janyar wae iki kok menak suwane. Sing ndi? Aduh! Atos e mabuk rek. Rada ongel berarti kok, Pak. Iki rada suwe iki kok. Wis ora apa penting iso, Pak. Larane, Pak. Ah, wis oke, menang wae. Sik tak ukure sik, dewane sepiro. Rabi kok sunat kowe iki lho. Dijali. Ya Pak kuwi yo. Bapakmu budong kok. Mau wae. Ki opo iki? Dah iki kapano kuwi? Aduh larane. Dayi. Mosok dewane semene. Dah, kok gawen, Pak? Ketuaan nggo atos iku dah. Landung berarti. Suwene ya apa iku? Ya, suwe iki gua atos kok. Wis, Pak. Wes, suwe. Ono nang jero. Areng ndi? Ala ndi? Sunate nang jero. Gak nang kene wae to, Pak. Gak nang jero. Apa gawe sen nak ngerti? Oh, disimpan di loro pakmu. Yo wis, Iki ayo. iki. Jero. Nang jero. Andele jero, ojo Cacak. tracak. Ini baterai enggak? Gak enak rek, dhewe rek. Tak baturi itu gak, Pak? Ya gantung. Iki Pak baterai, Pak. Gak itu nopo le. Aku gak wani Wes iki. iki dhewe gak apa-apa kuwi. Rek. Bro, busuk. Siap. Yo rek. Kene lagi turun kene. Kalau gini, Pak. Yo, turun sik. Ya, turun kono bakale iki lho. Penake. Nih, ini. Pak. Sunati ya. Pasnya Mbak ano, Pak? Menadem. Tuwekan iki lagi sunatno. Wah, tose koyo apa karone dhisik gak apa sunatno, Lek. Wong iki mau tak sunatno. Ah, enteni opo. Kuwi mah kudu disen-disen kancane yo sunat barang. Aku nek malah ngantuk, Pak. Arahku gak tak sunatno. Wah, arep wedas ora yu. Ah. Kok ora watos men iki. Wis siap, Burung. Wis, Pak. Wah, aku wedas ora, ketok tutuk matose koyo watu. Tak suntik sik men ra rasa lara. Tak suntik sik. Disuntik barang apa, Pak? Ayo, Rek. Loro gak? Gak. Diluk lara, Rek. Suntik Gimana ya? sik. Aduh lah. Aduh, penake. Penake to. Aduh. Aduh lah, penak apa ki? Aduh. Wes, Pak. Wes. Dah. Sing nang sedok. Ora wah, ketok. Awake dilebih bae. Hingga sini tengku tedas ora iki udah. Ketoke watos tur gede wis saking kawake dah. Piye iki kok tedas ora karepe. Tak lebih lho, Lek. Oh iya. Iki gak entuk dingakno to? Soalnya nak di ngakno ku nganu. Wong isin, Pak. Yo, oke lebih lah. Tak lebih sik, Lek. Yo. Alon-alon lo. Yo. Ki pilih gawe lincep kok Apa? gawe bapak kok lincep. Gelincep kok tajure to. Taju. Nggonmu. Nggon Iya, Rek. Ngangel suwe lho ya. Sangar ah. Suwe Pak. Ya penting saisane lah, penting Ya. penting iso disunati timbang ra sunat. Nah, lincep lho. Rada larang no. Ya wis kegampang. Sapine loro glendeng. Ojo sapine. Lah apa? Sapi sik. Cemek. Iki sapiku guru siji tok Ya. anak. Ndak, kae sing nang ngarepan kae. Iki apa rek duduk-duduk iki? Dikapakno ke mana teman. Iki lha apa kuwi? Masa sunat ngono? Mbok. Bantare kok ngono? Gede ke? Gini le. Lho. Iki jan. Musik kayak itu belum. Aku ora wedi iki yo. Lho. Iki anakku. Aku ora wedi iki. Aku ora wedi. Wis kalah. Kemana aku? Gini kengko. Bosan. Kengko ilang kengko. Kengko padha kabeh kengko.
Iki. Aduh. Iki anakku gini iki. Nyunat rek ora. Masa kaya ngono dokter iso tenang ora iso tenang ora. Duh. Atos sih koyo. Masa atas? Pedas gendengku. Kok dadu kapano? Dian. Piye amre? Dikono alat kuwi. Alat tusuk to? Surat kuwet. Ora alat serep. Alat apa lek? Gua. Cuma iso tenan Iso tenan terus rek sanksi Aku yo. rek emir anakku rek gini-gini. Ya, go peso lek. Wis atos sih koyo yo. Lah wis Gendengku to bengkong. wis gembleh abo. Lah iku anakku gini kok. Kabeh Yo lincip ki dandanane ki suwe. Oh iya. Ora rada pak-pak yo Memang memang. sing apik lho lek. Gua tetep Dadine apik. sing apik lho. Yu. Oh ya ya ya. Anakku lho gawe sisine wi anak sisine. Sing ngati-ngati lho lek. Ngati lho. Ngono wae. Gege. Ben buyang guyu bojone. Ya gege. Tak nymetut sik. Ya. Barang lek. Rasane piye? Aduh. Aduh, Pak. Loro nih. Wis kapano te, Pak? Kene le. Aku dia lek. Aja jiku gini ki mak anakku ki. Mak. Aduh, Pak euy. Piye, Dok? Aduh. Piye lek udah duk. Apaan kuwi? Aku dia lek. Aku tak balik yo. Aja balik mancane Aku kene. iya. Lah aku yo wedi. Ya piye rek? Aku dene kok yo. Wes gak apa-apa. Piye? Tidak to pedas kok. Gak tegas. Gak tedas ah. Isine mau. Oh, tak. Aku balik Pak. Penan. Balik aku. Iya balik le. Jangan dipol yo. Aku mau Wes kalau nang jero nang. Ije ora. Larane pol yo. Oh ijen kok. Hah? Aku di sini sen kacang. Wah, nek ora menang disunatno ra gelem Umar menang. pemplayu ki. Weh, doktere mah Ya, iya. dokteran pertama. Dah ilang. Ya iya Rek. Gusti. Iki pedas iki mesti pedas iku. Balik aku, Pak. Aja balik le. Wih, nek baris niku piye niku? Kerja le. Tak beli wis yo. Alatku terakhir kudune pedas. Iya. Aku tak beli ngene yo. Leh, Tak beli. aja. Mau aku aja balik. Suwe men ke anakku niku piye Nek kene. gua arek. Ya iya. Piye rek? Kok padha gereng-gereng ki? Mal jagung kan? Piye le? Lagi. Aduh. Aduh, Pak euy. Loh. Aduh, Pak. Wah, potol kabeh ki mesti lek. Buat ngepo ki lek, potol lek. Ih, Aduh, Pak euy. Ya Allah. Larane. Apaan iki? Mas potol kabeh ki kok. iki keng ora. Aduh, wes bar, Pak. Wis bar. Wis bar. Jajah teli. Wis bar wis le. Wis potong le. Oh iya wis bar. Wis bar ah. Iya wis bar. Dah. Kok piye? Piye Pak dokter wis ah. Wong kok Piye? Wis bar kok, Bro. wis dadi ndi? Wis ah le. Wis. Ki ora di teli berarti. Wis kok. Untung Pak Eno sih kok. Mau. Weh, piye ya? wes bar. Jare ditoto jare. Ayo ngomong Yo ini. yo yo. Pak Eno balik. Balik iki, Pak. Salah itu surat untuk kae ra. Aduh, sik tanggune sik sendale. Laku dhewe. Yo lah larane pol Ayo. aduh. Dah ora ditoto mulai gede yo. Kemonge Pak dokter kon gai wis gak gak masuk angin yo. Mak ijek ora mak nggonmu. Ijek. Ya ayo. Larane pol. Bayar, Jadi ayo, tenan bayar. ora, Mbak. Bayare nang juga. Bayar nanti Pak dokter. Juga karo kasire juga. Kasih ra. Gede lakune. Aduh ye. Nang lo. Anak lo Pak. Ya, kekene. Bali montore di Pak. Nanti Pak Menteri. Bayar. Bayar. Bayar barang bayar. Bayar saya Pak. Ini bayar kene. Di duit lek. Bayar Jangan kerusakan. Kabure koyo apa? Aburi kaya apa? Sing akeh lho. Piro mantek piro mak? Ditung Saya sik. anu 11 juta. 10 juta aja. Lah kurang anu konto kok. Ya, itu tidak berarti. Ya, Pak. Udah terasi Wigo. Ya. Duitnya kamen oleh. Adol sapi dia tadi. Yo adol sapi nyunat mana adol sapinya.
2 juta itu sih. Urane gora gak dangdut kowe kok. Yo lah aku go. Enggak pernah belanjaan barang kok. Bancaan barang. Aku ditanggap nang dangdut Pak Dokter diundang no ya. Kok joget ya? Ya tetep juga. Iki pasti matur nuwun ya. Ayo lah. Dile jos kowe kok. Salah sih. Ya Mas. Tak dulu dadine Ayo, jos. ayo. Sangar kowe. Pak yo. Ya. Ya tamari ya. Main tok ayu. Ya. Hati-hati lo ya. Ini keserot Itu niki kok. Lah iya, suwene sunat opo? Iki lho masih maghrib. Sunatane angkane pole kok, Tro. Ora iso. Gua iki wis kadung keteweken kali. Numpak kene. Iki digokno mesti. Digokno sik. Yo iki cepet. Wis, mlebu jak. Oh, jek mlebu. Mau metu mah. Ya yo, aku yo bingung kok. Wis krasa loro yo. Aduh les. Kenal le. Apa no? Sik go, besine Ayo hemat gano. Ayo gano ya. Ayo. Ayo gano ya. Ayo. Ya. Aduh. Kayak belum angkat kok. Aduh. Ya. Aduh larane. Ayo, beli ya. Ayo, Pak. Yo, Larane pol kento. Wis, Bro. Ana-ana noleh kita ya. Kabel saya. Ya. Seksa pisan Riko natoni